Campur cepongan celajengipun. Kula aturaken Cak Minarto, Pak Uliani Kemamang, Cak Sugianto Rafa Kemamang, Bapak Suyono Kelampok, Bapak Kades Minarto Wonorejo, ada Gus Suyat Andoko Wonorejo, Sapandiha Sumberkari, Pak Joyo Poto. Monggo. Setelah ini grup kedua titingan. Jajang Minarto, Cak Ulingiani, Cesarengan Cak Sugianto Rabang, Pak Suyonong Kades Minarto, Cesarengan Cak Suyat Andoko, Cak Sapandiha Sumber Egari. Monggo kejogetan, monggo monggo mriki. Bapak ya Pak. Es lilin selawe loro, ora sida kawin wong pamatan, marga ra kelem jiwayu. Es lilin ya mas selawe telu, ora sida kawin margane dimaru. Es lilin ya mas es lilin selawe papat, ora sida kawin areke budal minggat, sidone njaluk dipegat. Es lilin mas selawe limo, ora sida kawin marga rengki lunga. Es lilin mas selawe nenem, sida kawin nyatane wis padha seneng. es lilin umi cek miranang Sayang ambek nang mak bideng joi kalen alit mak cek sarana kalen sayang bena ben areng mak padeng bayi terobule mas nampak onda seteterga tade bengsina terobule senor atika tarene serega tako etina Kelampina duane mak kita biru sayang kota mak dengan mon janjina umi mak ni sertelu eyan tosaane mak olaonan telut tiga kang masih nompak beca tada kodunga tika nape kang mas sepenta syukur ngoca tada burunga umpama aku rawati dosa lara tak wales lara sayang tatu sing tak tampa nanging aku ora mentala
umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresna kowe milih tresna liya eling mbak ya kowe eling mbak ya kowe eling umpuk noliyane nyata saiki kowe ninggalne aku do Gusti kuatno atiku do Gusti kuatno atiku umpama aku rawati dosa lara tabales lara minyak kuri dukale bedene pereng sapenare bule mak ngaengan takok tika sayang kala ore maju tedung doale mak etanian mentak ngede sing ala katopak maju ngejung umi wartini mate gantian maju mat seneng taritane kasih keempat aduh nape kang masih tempat nampak becak ku tade kodungan aduh nape sayang sepenta syukur ngocak tade burungan mene pencung setak kolabit akelarin nasib ala tepun abun ngejung abah haji tabita
Mun maren nabi bunde pano berongku. Atur semadun kula aturaken datang Cak Minarto Uliani Kemamang beserta Cak Sugianto Rafa Bapak Kades Minarto.